Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya setya lan ngupadi gesang ing katresnan dalem Gusti, tetep wonten ing katresnan dalem. Menika temtu dados dawuh dalem Gusti ingkang ngersakake para murid dalem menika ngetingalake katresnan dalem Gusti, ora mung katresnane sing manusiawi. Ananging temtu menika nggih boten gampil. Jejering kula panjenengan sami sing sujarah wonten ing alam donya menika yen kedah ngetingalake lan mujudake katresnan dalem Gusti nggih kadosipun terlalu ideal, terlalu suci, terlalu tebih saking katresnane awake dhewe. Awit menapa kadangkala anggone awake dhewe tresnani menika ya mung sacara fisik. Aku seneng, aku tresna karo wong merga ayu, merga bagus, merga sugih, merga tumindake apik, solah bawane ya meranani. Kadangkala mekaten. Lan rikala kula panjenengan manggi tiyang sing benten kalian bayangane awake dhewe, wonge ora ayu, ora ganteng, ora sugih, nakal, bandel lan sapanunggalane, awake dhewe ya terus angel anggone nresnani. Dereng malih rikala anggone awake dhewe nresnani menika kedah ngalah, kedah kurban, kedah ngapura, kadangkala nggih boten gampil. Nah menika susahe anggone awake dhewe tetep wonten ing katresnan dalem Gusti. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab gangsal welas ayat 9 ngantos dumugi 11. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid mangkene, kaya dene Rama anggene tresna marang aku, samono uga anggonku tresna marang kowe. Mulane dipadha tetep ana ing katresnanku. Yen kowe netepi angger-anggerku, kowe bakal tetep ana ing katresnanku, kaya dene anggonku netepi dawuh dalem Rama lan tetep ana ing katresnan dalem. Kabeh iki dak kandhakake marang kowe supaya kowe kadunungan kabungahanku lan kabungahanmu dadi sampurna. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem
sabda dalem dadosa obor ingkang madhangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus kanthi cekak aos paring dawuh lan pitedah dumateng para murid supados tetep wonten ing katresnan dalem kados dene Allah ingkang sampun tresnani Gusti Yesus lan Gusti Yesus ingkang tansah tetep wonten ing katresnan dalem Allah. Lan anggenipun para murid menika supados tetep ing katresnan dalem menika kanthi netepi dawuh-dawuh dalem. Kanthi tembung sanes para murid dikersakake supados tebih saking sedaya dosa lan bangun gesang suci. Awit kanthi srana netepi dawuh-dawuh dalem, para murid tinuntun luar saking panggodaning dosa. Nah menika sing tumrap kula anggenipun sejarah wonten ing alam gesang boten gampil. Awake dhewe kudu netepi sedaya dawuh-dawuh dalem Gusti. Kula yakin yen kabeh umat menika disuwuni pirsa apa wani netepi sedaya dawuh dalem Gusti, apa wis kabeh dawuh-dawuh dalem Gusti ditetepi. Kula yakin jawabane dereng utawi boten wantun, dereng wantun. Awit kasakingan kula panjenengan ingkang ngakeni ngrumaosi langkung gampil dumawah ing dosa, langkung gampil ngepenke ego pribadi, pepinginan pribadi menika sing lajeng nebihake kula panjenengan anggenipun setya ing dawuh-dawuh dalem. Nek wis sing dipenke menika pepinginan pribadi kersaning Gusti ya terus dilirwake utawa ora dieling-eling meneh. Mila kados sing wiwitan kala wau kula aturaken, awake dhewe bisa nresnani karo wong sing cocok marang awake dhewe, karo wong sing dadi selerane awake dhewe, karo situasi kahanan sing meranani awake dhewe. Ning kosok wangsulipun yen awake dhewe manggihi situasi kahanan sing ora agawe nyaman utawa boten laras kalian pepinginane awake dhewe, karepe awake dhewe, sing tuwuh napa? Rasa mangkel, ora sabar, anyel, tundhone mengko terus ya nesu, lara ati lan sapanunggalane sanes katresnan. Menapa malih anggenipun kula panjenengan nresnani menika kados katresnan dalem Gusti sing wantun misungsungake gesangipun dikorbanake kanggo nglabuhi mitra-mitrane, kanggo nglabuhi para murid dalem, kanggo nglabuhi wong-wong sing dosa, kanggo nglabuhi wong-wong sing ora percaya injih isining donya menika. Lan bab menika sing paling angel tumraping awake dhewe. Lah wong nek wis lara ati, mbuh kuwi karo bojo, karo anak, karo tangga, awake dhewe wis angel nresnani. Menapa malih tetep wani korban kanggo sing wis mengkhianati. Ananging Gusti Yesus paring pitedah dumateng para murid dalem, kenging menapa para murid dikersakake supados tetep wonten ing katresnan dalem, supados kabungahan dalem Gusti menika ana ing gesangipun para murid, lan kabungahanipun para murid menika dadi sampurna. Nah menika sing kula kinten penting banget, urip sing penuh kabungahan, urip sing penuh katentreman, urip sing penuh semangat. Lan Gusti kala wau ngendika kabungahanmu dadi sampurna. Nah menika lak luar biasa, urip sing seneng. Sapa sing boten pengin uripe seneng? Kula kinten sedaya tiyang pengin urip sing seneng,
urip sing bungah adoh saka susah. Lan anggenipun gayuh gesang sing penuh kabungan sampurna ya kudu berjuang tetep ana ing katresnan dalem. Nah menika syarate. Lan anggenipun berjuang tetep ana ing katresnan dalem kanthi netepi sedaya dawuh-dawuh dalem. Mugi-mugi kula panjenengan sami kanthi sadar gayuh kabunganing gesang menika kanthi tresna tinresnan. Mugi-mugi kula panjenengan nggih wantun nulat sinau lan ngetingalake katresnan dalem Gusti ana ing uripe awake dhewe. Pinujiya Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.